Sugeng enjing Pak, kula nuwun. Nuwun sewu badhe matur Pak. Sugeng enjing Nak, ya ana perlu apa kok koyok penting ngono? Lungguh dhisik kono. Nggih, matur nuwun Pak. Kula sowan punika amargi wonten tugas saking Bapak panjenengan ingkang dereng saged kula rapungaken. Oh, tugas sing ndi kuwi? Sing ngikae ta? Nggih leres, tugas babagan geguritan menika Bapak kula sampun nyobi nanging kok tasih kangelan anggenipun ngrakit tembung-tembungipun. Oh alah, bab kuwi. Pancen rada angel yen durung kulino. Wes, nganti ngendi nggonmu sing mbok garap? Coba critakno. Kula nembe saged damel sawatawis larik kemawon, Pak. Raosipun kok boten trep kaliyan tegesipun. Ora apa-apa, sing penting kowe iki wis iso usaha. Coba saiki kowe waca larik sing wis mbok gawe. Mengko tak coba bantu ngarahke. Nggih, Pak. Makaten larikipun srengenge seumunar ambyur ing langit. Apik kuwi wiwitane, banjur terusane kepiye? Lajengipun kula bingung Pak, kinten-kinten tembung menapa ingkang trep kangge nggambaraken kaendahing alam. Coba dipikir meneh, apa sing biasane katon bareng karo srengenge sumunar? Umpamane manuk-manuk, godhong-godhong utawa swara angin. Oh, nggih, leres menika. Kula nembe kepikiran menawi mekaten saged kula serat mekaten. Srengenge semunar ambyur ing langit. Manuk-manuk ngoceh rame ing pang. Nah, pinter. Kuwi wis luwih apik. Saiki coba teruske meneh. Pikirake apa sing kok rasakno nalika deleng pemandangan kaya ngono kuwi. Nggih, Pak, matur nuwun. Sanget awit pitedhahipun. Kula badhe nyobi nglajengaken malih. Iya, sing penting kuwi kowe gelem nyoba lan aja gampang nyerah. Yen ana kesulitan meneh, aja sungkan takon marang Bapak. Nggih, Pak, sepisan malih kula ngaturaken matur nuwun. Kula pamit riyin, sugeng enjing. Iya, Nak, sugeng makarya.